Ya napa carane agama Islam niku duwe taun dhewe supaya mboten nunut tenggene taun Masehi. Khulafaur Rasyidin musyawarah pendapat panjane mboten sami. Enten sing gadah pendapat tahun baru dideleh Maulud Nabi sebab niku dina kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sampai enten sing duwe pendapat dideleh nggone wulan Rejab sebab niku Isra Mi'raje Kanjeng Nabi. Sampai enten sing duwe pendapat dideleh nggone wulan suci Ramadan sebab mriku tumurune Lailatul Qadar nggih tumurune Al-Qur'an. Terus ngaten kaya ngoten pendapat-pendapat niku akhirnya sing gadah pendapat diterima sedaya masyarakat Mekah niku pendapat Sayyidina Ali karramallahu wajhah dideleh nggo tanggal 1 Muharram sebab niku hijrahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulane diwastani tahun Hijriyah. Para hadirin kene diungkap Kanjeng Nabi hijrah dateng Madinah. Saderenge Kanjeng Nabi hijrah Madinah niku diwastani Yasrib. Malah mongso niku Madinah niku senes negarane wong Islam. Tapi Madinah niku penuh negarane wong Yahudi Nasrani. Nggih enten tiyang Islam manggen teng ngriku sing diarani sahabat Ansor hanya beberapa orang. Kanjeng Nabi dipun perintah kali Gusti Allah hijrah datang Madinah dibekali wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Iki sang mulane kula kali panjenengan niki nek badhe kesah pundi mawon nek mboten lali maos rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira diwaos sepindah. Begitu Kanjeng Nabi niki hijrah datang Madinah kalih sahabat Ansor disambut maos tola al badru alaina min saniyatil wada'i wajaba syukru alaina mata alillahi da'i. Sahabat Ansor sing sekedhik niku maos niku kalih dibarengi nabuh terbang. Mulane nek enten wong katakon sejak kapan baca selawat disertai mukul terbang, ngene iku sejak Kanjeng Nabi hijrah datang Madinah. Begitu Kanjeng Nabi dipapak ngangge wawasan selawat, wawasan terbang, Kanjeng Nabi mendel mboten ngendika napa-napa. Berarti nek ngoten maca selawat dibarengi maos terbang niki wis oleh ridane Kanjeng
Nabi. Mula kula sampaikan jamaah sholawat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa kok kula niki nerangno jamaah sholawat yang dicintai oleh Rasulullah? Rasulullah niku bab sholawat natos ditamoni malaikat sekawan. Jibril, Mikail, Israel alaihi musholatu wassalam. Malaikat sekawan niki oleh mertamu dateng Kanjeng Nabi mboten bareng tapi bergiliran. Nah, malaikat sekawan niki tujuane sami. Pindah malaikat Jibril alaihi salam sowan dateng Kanjeng Nabi matur, Rasul, kula mriki niki nibakaken sumpah janji. Sing kula sumpahi umat panjenengan. Sinten umat panjenengan sing purun maca sholawat ping 12 dhateng panjenengan, kula sujud dhateng ngarsane Allah, sirah kula mboten bakal kula angkat selagi nih wong sing maca selawat ping 10 niku dosane dereng bersih di ngapura karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Lajeng nomor kali malaikat Mikail. Malaikat Mikail niku nek tenggene Quran wa Mikala niki nama Mikail nek kanggone orang-orang Islam Barat niki didamel jeneng. Cuma nek teng mriki dereng enten wong gawe jeneng Mikail. Teng mriku niku cuma bahasane montir malih dadi Michael. Ana Jackson-e barang. Lah mriki lak dereng enten sing damel jeneng Michael niku. Dadi Michael niku adalah jenenge malaikat Mikail. Lah nek gawe jenenge Israel ya tambah medeni. Bapak loro nemen dadak anake teko jenenge Israel. Pak, Israel dugi. Jadi ini malaikat Mikail alaihi salam nggih ngoten. Kula ngriki niki Rasul nibaken sumpah janji dhateng panjenengan. Sing kula sumpahi umat panjenengan, sinten umat panjenengan sing purun maca selawat ping 12. Besok bangkit dari liang lahat, kula papak kula gawakaken payung teko swarga, nek ten ora-ora maksar kersane mboten kepanasan. Alhamdulillah. Nomor 3 malaikat Israfil alaihi salam. Niku nggih ngoten. Kula mriki niki nibaken sumpah janji dhateng panjenengan. Sinten umat panjenengan sing purun maca selawat ping 12 dhateng panjenengan, besok nek liwat Siratal Mustaqim mboten usah cilik ati. Nggih kula niki sing saku gendong nek liwat Siratal Mustaqim. Masya Allah. Terakhir malaikat Israel alaihi salam, sinten umat panjenengan sing purun maca selawat ping 12 dhateng panjenengan, kula sumpah janji besok kula nek nyabut roe tak padakno nyabut roe Nabi Rasul. Berarti wong sing maca selawat ping 10 dijanji nek mati diparingi husnul khotimah. Lane adik-adik sing maca selawat niki wau nek kliwat saka dene 10 luwihane dimehno kula mawon ngoten. Lah kula sing ngomong arene lah ngoten. Ini bab urusan selawat. Para rawuh saya ingkang minulya, begitu Kanjeng Nabi dihormati maca Thala'al Badru dibarengi kalih nabuh terbang.
tokohe wong Yahudi Nasrani bingung. Bareng kebingungan akhire mara tenggene wong Islam sing hitungane mek titik niku. Enten apa? Jawabe dirawuhi Sayyidul Anbiya wal Mursalin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bunjabu tibae tokoe wong Yahudi iki memberanikan diri. Memberanikan diri. Kepingin kepanggih kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wong rahmatan lil alamin. Siapapun yang ingin bertemu, Kanjeng Nabi siap untuk bertemu. Begitu tokoh wong Yahudi niki kepanggih kali Kanjeng Nabi matur. Oleh matur niku mboten kok Nabi mboten Rasul derek. Nggih. Napa panjenengan niki Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Nabi akhir zaman. Leres. Nuwun sewu. Kitabe mbah-mbah niku kok nerangaken. Nabi Rasul mulai Nabiullah Adam alaihi salam sampai teko akhir zaman. Niku sedaya kagungan mukjizat. Lah sakniki kula niki matur dhateng jenengan, napa jenengan niki ngaku dadi Nabi Rasul kagungan mukjizat? Jawabe Kanjeng Nabi, nggih kula gadah mukjizat. Cuma bentuke mukjizat niku mboten kaya tukang sulap. Kudu enten permintaan kanggene wong sing kepingin roh mukjizat. Lah nek sing teng TV ngundal-ngundal dhuwit niku dadi mukjizat niku lha ngoten. Wong kula roh nggo TV kok karo teko ndi-ndi ngoten. Niku dadi mukjizat. Tibake yang Yahudi niki namine Habib bin Malik. Nuwun sewu, nek panjenengan niki gadah mukjizat. Niki tengah hari panas-panase srengenge. Lah kula niki kepingin ngertos mukjizat panjenengan. Nggih tengah hari ngeten iki mbok nggih ya. Bulan niku ditekakaken. Terus bulan niku dikengken mudhun. Niki kene panjenengan tudingi bulan niku sigar. Sing separo mlebu lengene. Coba sisih tengen metu tenggene gulon, terus sing separo mlebu lengene coba kiwa metu teko gulon, terus jempuk dadi siji mau syahadat nyekseni nek panjenengan Nabi Rasul. Disagui mek Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril alaihi salam mandhap. Pun niki sing ngatur kudu kula, jenengan mboten usah ngatur urusane bulan karo srengenge. Srengenge niki diawe kali malaikat Jibril. Surupa. Nganut wong sing ngongkon malaikat Jibril. Langsung peteng dedet bulan ditekakaken kalih malaikat Jibril alaihi salam, berarti bulan purnama. Mulane arek-arek sing biasa maca selawat niki nganggo lagu Padang Bulan. Bulane sing awe-awe ngoten.
niku lagune niku ngapik teko cerita niku. Arek-arek niku iso nglagokno, tapi ceritane sakniki tak terangno lho ngoten. Nggih. Dadi bulan purnama. Lah bulan niku nek ten ngene mriko diwasna teko mriki niki gedene kaya mek sak piring. Tapi nek nurut tafsir Hamami bulan niku gedene 70 jagat. Lah niki diawe kali Kanjeng Nabi niki mudhun gedene nggih mek sak piring niku. Kok kira-kira 70 jagat niku mudhun kiamat. Mboten sida mukjizat maliyan. Diawe mandhap gedene mek sak piring ditudingi Kanjeng Nabi niki sigar. Separo liwat lengen tengen, separo liwat tengen kiwa, metu dempuk dadi siji. Bulan niki maos syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Bulan maos ngoten niku lho, tokoe wong Yahudi melok muni pisan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Mantun niku mudik malih nggih. Pun tanggal purnama diawe kali malaikat Jibril alaihi salam supaya surup ganti srengenge sing metu koyok tengah hari. Niki ceritane hijrahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki enten bakasan boten masalah hijrah. Boten masalah hijrah. Wong Kanjeng Nabi niku dateng pundi mawon mesti mengikuti perintah. Niki nggih malaikat Jibril alaihi salam malih rawuh dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tenapa malaikat Jibril? Panjenengan sakniki diutus kalih Gusti Allah tindak dateng Baitul Muqaddas. Kanjeng Nabi niki nek angsal perintah mboten atos tanglet. Enten napa mboten? Nggih. Lajeng panjenengan pendem sing jero. Ini nomor kali, nomor setunggal derek. Lajeng sing nomor 3 panjenengan mangke disowani burung peking. Mriki enten namine burung peking nggih. Nggih. Tapi burung peking mboten kaya sing dunekno arek-arek nika. Burung peking hinggap di jambu. Saya tembak jatuh ke lurung. Lenjer kuning siapa itu? Matanya bulat, irunge pesek. Titik niku titik niku nggih. Saestu kene enten burung peking mular dateng panjenengan tulungi. Merga niki nggih duber kali Garuda. Garuda niku nggih nek mular nggih panjenengan tulungi. Nggih. Saestu ngoten. Lajeng sing nomor sekawan niku mungkin panjenengan kepanggih burung gagak. Ajenge nedha dendeng mboten sida krana enten ngilon. Terakhir panjenengan mangke kepanggih mayit sing bosok. Nek kepanggih mayit sing bosok panjenengan langsung mlayu manggihi kula. Sedaya tulodo sing panjenengan panggih kula sing jelasaken. Nggih. Pun sakniki panjenengan berangkat. Sing nomor 1 niki ngken jenengan kepanggih napa mawon kedah didhahar. Kepanggih napa mawon sing pertama kali niki kedah didhahar.
Kanjeng Nabi jawab nggih. Saestu. Kanjeng Nabi berangkat pertama kali niki dadak kepanggih gunung. Panggih gunung. Kanjeng Nabi niki nggih mboten susah. Kanjeng Nabi namung gadah gagasan wong perintah Allah. Kepethuk sing nomor 1 kepethuk apa ae kudu didahar. Iki kepethuk gunung. Wajib tak dahar. Cuma oleh kundahar iki kit endi lan aku iki kok jangan entek sak pira. Tibake gunung dipirsani kali Kanjeng Nabi niku gagasan napa ngoten niku optimis ya, percaya diri, mboten pesimis. Mulane wong biyen niku nek cerita kemana saja, kapan saja, kamu jangan sekali-kali mempunyai perasaan pesimis, tapi seharusnya tetap optimis. Tibake gunung niku dipirsani Kanjeng Nabi niku mengecil. Akhirnya gunung niku gedene sak padha roti, tur rupa roti. Didahar Kanjeng Nabi subhanallah, rasanya legi gurih, rasa stroberi itu kan. Jadi kalau gunung rasa stroberi niku kadang-kadang. Saestu Kanjeng Nabi mantun dahar niku ini kiwau nomor kalih kepanggih mangkok emas medal saking padang pasir. Wekase supaya dipendem sing jero, mangkok emas niki dipendem durung ditinggal muncul malih. Dipendem durung ditinggal muncul malih. Niki emas temenan, mboten emas palsu ngoten. Bareng kaya ngoten Kanjeng Nabi niki nggih gagasane nuruti iki gak tutup lakon. Kanjeng Nabi berangkat. Saestu enten burung peking niku mular. Kanjeng Rasul kula niki nyuwun tolong ya. Kula niki diuber kali Garuda jenenge ditetho. Kene tak lebokno sae coba. Dadak Garuda sowan. Kanjeng Rasul wong niku tedan kula. Nek panjenengan dhelikaken kula niki terus nedha napa? Garuda nggih. Awakmu mangan burung peking cilike kaya ngono, awakmu gedene sakmono, kurang marem. Awakmu tak lironi. Pahane Kanjeng Nabi niki diropek. Iki pangancene marem. Mantun mangan niku nggih marem matur nuwun Kanjeng Nabi. Iya. Kanjeng Nabi berangkat kepanggih burung gagak ajenge nedha dendeng mboten sida krana enten ngilon. Terakhir Kanjeng Nabi kepanggih mayit bosok. Melajeng langsung manggi malaikat Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril matur Kanjeng Nabi, sing panjenengan panggi gangsal perkawis niku tuladane urip ten alam dunya. Sepindah panjenengan kepanggih gunung. Gunung niku pawaan nafsu. Urip niku dikapak-kapakno nek nuruti karepe nafsu. Kongkon seneng, kongkon tentrem, kongkon ayem niku angel. Dadi nafsu niku diibaratno kaya gunung. Mulane wong munggah gunung niku nek tambah dhuwur, mboten tambah enteng, tambah dhuwur, tambah rekoso. Wong arek-arek mawon biasa nek nganggo pribahasa rasa hati memeluk gunung, apa daya gunungnya jeblos. Gak dadi Mbah Marijan kira-kira lah ngoten. Jadi kula kali panjenengan urip niki nek kepingin tentrem ayem,
Siji ojo sampai nuruti karepe nafsu. Dalani Quran pun dawuh ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jadi siji gunung diibaratno nafsu. Wong urip niku nek nuruti karepe nafsu dikapak-kapakno uripe gak iso tentrem gak iso ayem. Lajeng sing nomor kalih malaikat Jibril matur Kanjeng Nabi mangko emas medal saking padang pasir nggih niku gebyare donya. Oleh golek dunya tapi aja sampai kebimbang karo dunya. Urip niku golek dunya niku harus, tapi nek kebimbang karo dunya aja. Ya napa sih Kanjeng Nabi oleh pesen ad-dunya awwaluha anaun wa akhiruha fanaun wa halaluha hisabun wa haramuha adzabun. Nglumpukno donya iku soro. Kanjeng Nabi nek dawuh kaya ngoten. Gak ono wong nglumpukno donya gak soro niku gak ono. Tapi ngertenono wa akhiruha fanaun. Gawe omah tingkat seneng wasno. Tapi pungkasane mek luru badine nek gak wonge matek dhisik omahe kedol dhisik. Nggih. Kula kali panjenengan suami istri niki loro badine nek gak dadi duda ya dadi rondo. Pun meniku to. Kene mulih tapi gak oleh omong-omongan kok nek dik dhisik. Oh lho jangan. Dilokno mbak wong wedok-wedok kakekmu lho ngoten bali tangan-tangan. Gini kita tohane urip niki totohane. Mulane golek donya niku harus walatan sa nasibaka minad dunya. Tapi wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Allah selalu berbuat baik kepadamu. Perbaikilah dirimu. Jadi golek dunia niku harus kebimbang dunia ojo. Lho kali panjenengan lak ngoten. Rabi niki tingkatan sing nomor 1. Ini nyebal setiap manusia hidup pasti ingin memiliki sesuatu yang menjadi kesenangan hidup. Nopo kesenangan hidup? Siapa yang bilang? Allah bersabda, zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah minadz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harsy. Tutupe cerita zalika mataul hayatid dunya. Itulah semua kesenangan hidup di dunia. Dadi wong urip nggo ngalam dunya mesti goleki kesenangan hidup. Padahal kesenangan hidup diceritakno nggo Quran adalah suami istri. Mulane kula niku nek nggo kemantenan nggo napa niku nek nuturi kemanten tak kandhani. Niku Rajul Qur'an niku dijak ngelencer ngelilingi jagat. Ini nurut Quran jagat niku boten bulat. Jagat niku sing peteng letter L diarani alam zulmah.
niku alam peteng. Nggih alam peteng niku sing dinggeni bangsane Ya'juj wa Ma'juj. Sing alam padang niku ya letter L. Niki sing dinggeni para menungsa. Tugas pertama Raja Dzulkarnain niki kengken damel tembok tapi rupa gunung. Katik gununge niku atuni upri alaihi kitro. Gunung tapi cor-coran besi karo temboku. Lan iku terus narik dana nang pundi lho. Ya gak kate takon samono wong Quran wala ngoten nanging. Gunung niku digawe mbatesi antarane alam padang karo antarane alam peteng. Mergo Ya'juj wa Ma'juj niku aten asline nggih menungso biasa, tapi kesiku malih rupane niku mboten kaya menungso. Kupinge niku karo awake ombo kupinge. Kuping sing sisih niku digawe lemek nek turu. Kuping sing sisih niku digawe kembul nek turu. Dadi enak katuku spray ngono lho ngoten. Yang ngalah-ngalahaken kelinci lho nggih. Kelinci piro? Lebus bumbo piro? Iku ngoten. Lah Ya'juj wa Ma'juj niki selalu gawe kerusakan senajan asline niku menungso ganti rupa sing kaya ngoten niku malih nek petuk menungso niku dipangan. Menungso dipangan, kamu menungso toh hewan juga dipangan, sembarang kali dipangan. Malih Ya'juj wa Ma'juj niki dipageri gunung wesi cor-coran kali temboko. Jadi mboten gandeng. Kok gandeng kula kali panjenengan wis gak ngukup Ya'juj wa Ma'juj. Lah terus Raja Dzulkarnain niku danane niku sing danane malaikat ngoten. Iya. Sing kerja gawe gunung cor-coran niku nggih malaikat. Mulane Raja Dzulkarnain niku enten sing mastani wali, enten sing mastani raja, enten sing mastani nabi, enten sing mastani rasul. Lah kula kali panjenengan wis karek ngrungokno kok ya bahasa karepe. Sareng kaya ngoten Raja Dzulkarnain niki matur dateng Mbah Nabi Khidir, Mbah Nabi Ilyas alaihi salam. Terose para ulama mastani kok jagat niki ciu. Nggih. Monggo sampeyan kali kula nglencet nang jabane jagat. Lah kula kali sampeyan ya aja kepingin. Sampeyan iku nek wis nglencer nang jabane jagat mesti gak muli. Iya. Mulane mangan gak mangan yo enak go jerone jagat ini iki. Bapaklah masih utange akeh. Pokoknya jenggo jerone jagat niki. Niki suatu keuntungan segede. Ya'juj wa Ma'juj niku gunung cor-coran wesi kaya ngoten niku dikrokoti. Lho. Sak
piro landhepe untune ngrokoti gunung niki kalih sumbar rodanah talik meneh mesti jebol ngoten tapi ngoten niku nek umpama subuh ana wong azan as-salatu khairum minan naum gunung sing wis tipis niku butuh maneh mulane wong ahli azan niku padha karo nyelametno wong sak jagat mulane menesuk adano bareng sapalah suwe mboten napa-napa nggih jane jelas ngaten lho mungkin dijur malih wis tipis zuhur ana wong azan boleh maneh asar ana wong azan maghrib ana wong azan isya ana wong azan sakniki hati-hati akeh langgar akeh masjid kosong gak dinggoni sembahyang olahane gak ana sing azan ganjarane wong sing azan karo wong sing imami gedhe ganjarane wong sing azan paham ngimami royokan tapi azan gak ana wong royokan umpama azan ana wong royokan ya iso dibrengok salanggar nah azan sak ngimami luwih bagus jadi dijak ngelencer kalih Nabi Khidir Nabi Ilyas alaihi wassalam terus ngejak pono kawan loro ngejak pono kawan loro tetapi pada i'izzuhur ngaten mawon pada i'izzuhur ngoten niku numpak jaran wong limo niki bareng wis tenggene alam peteng ana kawan loro dikandhani kon lereno kene aja melok alam dilmah temen aja ngalih teko kene wong loro ngenteni teng mriku kono kawan ambek nunggu jaran 5 Nabi Khidir Nabi Ilyas alaihi salam kalih padha Qur'an metu teko jabaning jagat umpama jagat sing kula nggoni kalih panjenengan iki umpama bulat kaya bal metu nang jabane jagat niku mudun ini tenggane Quran qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim mudun bareng mudun menisor kepethuk sapi dadak sapi niki lho salam assalamualaikum Nabi Ilyas Nabi Khidir radhiyallahu anhu sapi dijawab wa alaikumussalam sampeyan iki sinten kula niki malaikat diwujudna karo Gusti Allah rupa sapi kaya ngeten
Lah kula niki pendamelan kula mulyakno makhluk Gusti Allah sing diarani manungsa. Lah penggawean sampeyan lho. Nggih kula niki sing dikengken nyangga jagat. Mulane jagat niku ana kutub utara, ana kutub selatan. Takon lah pundi jagat sing sampean sangga niku sampean tingali ten tujuke sumuk kula. Lho upama sapi niku padha karo sapi sakniki pucuke sungu niku jagat lor jagat kidul niki incre tenggene sungune sapi niku umpama sapine padha sapi sakniki jagat niku lho gedene nek saneker. Oh lah niku terus upama sapine ginterang sapine ngambul terus kula baik sampeyan ngangpundi niku Raja Dulkornen ketek-ketek nggih dibae jagat niku cilik nggih sapi ditakoni sampai niki mancik napa wah mboten ngertos sampai tingali teng sikil kula padahal teko jagat nanggone sapi niku umpama klapa niku rutuh bantere kaya ngoten niku suwene 500 tahun umpama saking niku lakon digawe cepet mulane ngeten iki iso melem ngoten dipelem. Oh Raja Dulkornen ngono diukur irunge kula mek sampeyan bareng kadang teko sapi nang sikile sapi nang sing dinciki sapi nggih kaya klapa rutuh suwene 500 tahun tapi wong jenenge utusan waktu dinciki niku lho waktu niku lho salam Assalamualaikum Nabi Khidir Nabi Ilyas Raja Dulkornen Waalaikumsalam sampai niki sinten kula niki malaikat diwujudna waktu niki kongkon mulyakno makhluk Gusti Allah anak putune Nabi Adam alaihi salam ngene sing diarani manungsa. Lho wis mulyane kaya ngono terus kepingin dadi opo? Kadang-kadang direwangi poso kepingin dadi orang-orang. Dan pun enak dadi menungso niku pun kadek molah malih. Mulane ya ayo dadi menungso sing sejati ning menungso. Ngoten wis dimulyakno kaya ngoten. Nggih, dadi kula niki namung kengken gendong sapi niki sak lawase. Lah sampean mancik nopo? Boten ngertos teko watu mudhun kaya klapa rutuh suwene 500 tahun mungguh lakon biasa. Tibake watu niku numpang nguk gegere iwak. Arek cilik niku takon niku iwak kutuk napa iwak lele dah. Upama dipancing niku palsane sapundi. Oh, tibake iwak niku wis ditulis di Quran nun wal qalami wa ma yasturun. Jenenge iwak nun. Nek iwatu niku numpang nguk gegere iwak berarti iwak niku ngambang.
Terus kira-kira iwak ini ku ngelem ngerti. Mulane yo gak mohal banyu segoro munggah nang daratan gak mohal. Nggih. Gunung metu genine yo gak mohal. Mergo gunung sing digawe ngedang-dangi Ya'juj wa Ma'juj karo manungsa niku cor-coran tembaga. Gak mohal. Jadi kula kali panjenengan urip sing enake kaya ngeten iki diancam bahaya ngisor dhuwur kiwa tengen ngarep mburi. Bareng kaya ngoten iwak nun ditakoni mancik napa mboten ngertos mandhap tibake mancik segoro. Lah sak pira gedene gak iso ngarani. Segoro ditakoni sampeyan mancik napa? Nggih sampeyan mandhap. Ditilok tibake segoro niku mancik hawa. Mriku niku Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi salam dipethukno bengawan. Banyune mili. Tiang kalih niki siram teng mriku. Tibake banyune niku diarani banyu hayat. Banyu penguripan. Sapa wong sing adus ngono diparingi murdawa padha karo umure jagat. Wani kula kali panjenengan nek kepingin gak matek dhisik ayo rono. Mbok rombongan nggih. Numpak elem. Tapi ya ambek gawa bontotan teko jagung. Asyaallah. Kaya ngoten arine bareng mantun adus mentas Raja Dzulkarnain ditanggeti lho sampeyan kok mboten tumut sirah ten pundi mlaku bareng tapi gak padha ceritane berarti nek ngoten panjenengan diparingi umur biasa kados menungso biasa senajan sampai niki dadi raja sak jagat. Nah kula kali Nabi Ilyas alaihi salam niki diparingi umur panjang madani umur jagat subhanallah. Ngoten bareng kaya ngoten balik teng alam zulmah niku wau ponokawan dijawang sil matur iki Nabi Ilyas, Nabi Khidir, Raja Dzulkarnain yang kali niki sempat bingung panggonan petenge kaya ngeten. Kula ket wau niku dulinan geragal, dulinan watu, lus-lus gunung kok mboten padha kali gunung sing kula sumrapi ngene jagat raya. Jawabe anjene gak padha. Napa yaiku diarani watu gedun. Sampeyan tau temen watu gedun. Mboten watu hitam. Watu gedun. Lah kok ngoten iya sing nggawa ya gedun, sing gak nggawa ya gedun. Jare sing situk padha sasa. Padha-padha gedune enak gak nggawa kakaboten. Jare sing siji boten. Satangan dipeper. Datuk gedun nek tetep nggawa. Ngoten. Lah ngoten kula beto sak tangan kula bebek kula taleni ya aja dibuka nek durung teko kerajaan Romawi. Nah lho subhanallah bareng teko kerajaan
dikongkon buka tibake berlian dan juga nggawa ketut lapo aku kok gak nggawa belah sing nggawa niku lho gedhe lapo aku kok nggawa mek sak tangan aduh ngono mang celana aku gak beki ye apa sempakan tok lho betul niki ya iso dadi tulodo dunya niki kena diarani alam peteng akhirat niku alam padang mulane Quran dawuh wal akhiratu khairu wa abqa kenyataane lakon kula kali panjenengan teng donya besok bakal kepethuk nduk mriku ngoten langit pun ten mriku kula kali panjenengan iku sing ana mek gedung tok nggih berlian niku lakon apik niku jenenge berlian mulane senajan nggawa tapi nek apik niku mek titik tetep gedung lapo aku biyen lho kok nglakoni apik kok mek titik kok gak tak akeh-akeh no sing gak nggawa gedung lapo aku biyen kok gak nglakoni apik blas kok gedune dadi cerita kaya ngeten iki ya kena digawe perkembangan ukurane antarane dunya lan akhirat niki jawaban ningi Ya'juj wa Ma'juj asline niku menungso biasa tapi diwujudno karo Gusti Allah dadi raseksa iku besok nek gunung niku jebol mata omah dipangan nggih gunung-gunung niku ya dipangan menungso ya dipangan hewan dipangan nek wis entek rijik Ya'juj wa Ma'juj sing cilik-cilik dipangan karo Ya'juj wa Ma'juj sing gedhe-gedhe akhire kaya ngoten niku pungkasane diarani ki ya eco nenten sing takut ngeten iki matur nuwun nomor loro nggih niku mujine licik niku ngoten nggih mujine licik niku jawabane niku gampang sing disekseni niku lho wong Islam ta dudu nah nek sing disekseni wong Islam ya kudu tetep dijawab yang sae ben ya ya kudu dijawab ngoten berarti wong awake niki ya Islam mulane mungkin matine niku diatur secara Islam mati diatur secara Islam niku disuceni diulesi disembayangi dikubur mulane nek diseksekno niki tiyang sae napa tiyang awon kudu dijawab yang sae dan sebab pancene padha Islame kemudian cek cilik hati dene perkara kelakuan setiap hari ini Pak Mudin dudu malaikat kamera nyateti lak ngoten nah lah Pak Mudin nyateti ngoten ya sida gak nglakoni dhewe bendina ngroyo ngae nyateti kelawan nah patokane mek siji tok iman lan Islam nalika dadi kemanten di syahadat ono perkara sembayang ana kurange wong anjene menungso
Mulane wong niku nek mari sembahyang wirite donga niku macem loro. Nggih. Sampeyan nek mari sembahyang subuh sadurunge wiritan donga Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Gelem donga niku ping 7 kok awan niki diparingi mati, gak bakal kecemplung neraka. Mari sembahyang maghrib sadurunge wiritan sampeyan donga Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar ping 7. Pada waktu bengi niku diparingi mati gak iso kecemplung neraka. Sampai ndak boten tau ndonga sih. Oh ngaku wae ngono lho. Ngaku wae. Ngono. Delok praene ya. Padha mek kula gak tau ndonga. Ngono lho. Ci. Masih ini kayak gandonga. Iya. Oh gak tau ndonga ngono nang Mekah muli cilawak kaji. Ini ya. Iki lho. Jadi donga niku macam loro, ana donga sadurunge wiritan, ana donga sak badane wiritan. Mari sapa ping 7 mati awan niki gak kecemplung neraka. Mari maghrib diwaca ping 7 bengi mati gak kecemplung neraka. Ngoten kok boten diomongno biyen-biyen Kyai. Ngaji niku ngerti titik ngoten lho. Gak beres-beresan ngoten lho. Nggih boten atik salaman nggih langsung maca ngoten mawon. Sak padane assalamualaikum noleh nengen assalamualaikum noleh ngiwa langsung maca niku ping 7. Mulane wong imame kadang-kadang meneng dhisik gak kesusu astagfirullahalazim. Meneng dhisik niku ndonga niku ping 7. Ngoten lho. Nggih. Jelas niki ijazah ngoten lho. Wong ngaji arene. Nggih jelas niki ijazah. Ngoten lho. Kadang-kadang dijazah yang geremeng kekataan mboten kok nglakoni ya prei ngono ae wong kok prei ora apa lho lak ngoten ta. Nomor 3. Oh, nek mujadid kaun kurun tahun ini nganut mujadid sing terakhir. Biyen nggih, diarani Khulafaur Rasyidin, terus sahabat, terus tabi'in. Jadi tahun ini ya wis kudu nganut imam 4. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Ngoten pun mujad. Oh gampang, nggih. Nggih gampang niku wis terusno. Nggih. Nggih, ya. Ana Islam niki jange kembali kaya ngoten ta wis nabi nek wis ana sore lara sore mati esuk lara. Lah ngoten bengi banjur parlo yo. Lha iki ku jawaban kula. Selagi nek gak ana kaya ngoten gak ana wong ngilangi ndablek niku gak ana ngono lho ngono. Nah, sampean ndonga muga-muga nang ngono becik gedhe-gedhe Allah Ta'ala. Gampang jawaban ini gula ngoten. Islam kembali seperti semula, tapi nek wis ana becik gedhe Allah ketara. Lho ngoten lho. Nek selagi iki durung kaya ngono masalah badan pengentit niku jika gelem leren ngoten lho. Gampang jawaban ini ngoten. Lah nek mantu sampean nglamun ngono. Kapan niki tekane becik gedhe Allah ketara niku. Nggih.
Nggih. Wa'il ana wawune wa'il qala rabbuka pun diterusaken keliru. Yo nggih bener niku sing maca gak keliru tapi sing nulis niku sing keliru ngono. Nggih niku wonge pinter cuma nulis gopo ngono lho nggih. Nggih. Utawa ya nalika nulis niku terus sampe mikirno utangan ngono. Dadi tulisane mari angel diwaca ngono. Nggih critane ngeten nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badhe wukuf. Nggih. Kanjeng Nabi niku dawuh sahabat sik deloken nang Arafah wong-wong wis nglumpuk apa dudung. Sahabat dateng Arafah. Kepethuk jaran kulung-kulung tak kepethuk wong mboten panggih Kanjeng Rasul kepanggih jaran ngoten bareng kaya ngoten Kanjeng Nabi dawuh malih sideloken nggo Arafah wong-wong wis teka pedhudung kebu kolong-kolong sing ana wedhus kolong-kolong macan golong-golong, petek golong-golong, sembarang golong-golong. Kanjeng Nabi maos astagfirullahaladzim. Sejatine iku ngono atine menungso. Atine menungso iku ya ana sing kaya wedhus, ya ana sing kaya kucing, ya ana sing kaya petek, ya ana sing kaya macan. Tapi nek wis mlebu nang Arafah niat wukuf kabeh disepuro karo Gusti Allah. Dadi wong mlebu nang Arafah atine mboten padha. Saestu. Tapi ya gak kena diarani kaji ketek ngono ya gak kena lho ngono. Mergo nggo Arafah niku mesti disepuro. Mulane wong niku nek nggo Arafah wukuf kok ije rumangsa duwe dosa, tambah dosa. Polahane gak percaya nek disepuro karo Gusti. Paham ta? Lah tuwang nggo Arafah niku mesti dijabahi karo Allah. Gus Munawir ndonga balik nangis. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kae fid dunya hasanah kula bengok kali nangis. Ya Allah, mobil anyar, surat resmi gak ada yang bayar, prayo ndonga. Ya Munawir prayo ndonga. Mari ngono mecoco. Jadi angin tok niku lho dijabahi. Mantuk kurang 3 dina kula ditelepon tiyang. Yai mantuk kapan dina Selasa. Mun kula tumbasaken mobil regane 300 juta. Jadi yo niku lho. Saking kula delok omahku kula cek sampe deloki. Mun dicatet dawuh ya. Nyelang kenek lho lah. Lho niku lho mek amin tok niku lho dijabahi karo Gusti Allah. Jadi boten padha karo permulaan menungso wa itu qala rabbuka lil malaikati ini. Boten padha. Siji. Mulane kaji sing tas niki diarani kaji akbar. Kitab jenenge Al-Idah nurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji akbar pisan iku luwih bagus tinimbangane ibadah haji ping 70.
Mulane biyen gak mangan niku wong-wong niku gak ana sing wiritan. Sing akeh niku mesuh-mesuh. Ambek ngremeng ngelok-ngelokno wis sembarang sauni-unine. Mari kaji biasane niku diundang nang kabupaten. Kabupaten ana wong ngomong kajine akeh sing mardhet tak jawab. Ngoten. Nek nurut dawuh Kanjeng Nabi luwih apik tinimbangane kaji ping 70. Upama sing mardhet siji ijik duwian luwihan swidak somong. Waktu ini kaden tak ijik dulu mari mboten napa-napa bisa dijawab maneh lak ngoten nah. No. Nggih. Nggih. Ngamalaken. Bener. Nggih, edan. Nggih. Nur buat niku sangka kata-kata nurut nubuwah. Nggih. Nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nur buat niku segala maksud yang baik. Tapi perlu digurokno. Kula biyen niku nek maca nur buat niku mari subuh ping 7, mari asar ping 7. Mboten cukup waktune dikapeno. Wong wiritan macam kathah lak ngoten. Sing dijaluk pirang-pirang. Sing gak tepat niku gak ade wiritan tapi jawaluk tol. Ku jenenge wong nakalan kaya ngoten. Lah saniki niku bab donga. Dulur-dulur kula kandhani niki nggih enten pitakonan. Yai, umpama enten tiyang tumut ngaji mboten kandha karo yai. Niku terus sing ngelmune ngelmu nyolong. Wong sing kaya ngoten niku jawaban kucluk. Lho ngono lho lha ngoten nggih. Jawaban kucluk ngoten lho. Gak nganggo dasar. Utuke bejat kudu stres nggih ngoten niku lha ngoten nah. Dawuh Kanjeng Nabi kan kon mboten ngoten. Kun aliman. Nek siji kok nek iso dadi wong alim. Nomor loro au muta'alliman. Wong sing belajar ngaji. Lek gak kober au mustami'an wong sing ngrungokno ngaji. Lho gak kober maneh niku lho sampe au muhibban. Atimu seneng otok karo wong ngaji. Lah nek diarani nyolong niku berarti sing ngomong niku gak seneng karo ngaji. Nggih ya. Nah iki jadi kandhakno nang sing ngomong ngoten lho lak ngoten ana. Wala ana wong takon kaya ngoten. Jadi kata-kata ngoten iku kata-katane wong kucluk. Jarku nek gak ngerti hadise Kanjeng Nabi maca kakean cocot. Wala takun khomisan aja sampai kegolong sing nomor 5. Ngoten lho. Alim gak ngaji gak ngrungokno gak lah ngoten sih. Seneng gak mek no-noan. Padune wong ngaji cek buyar. Nggih ya. Jawabane mes itu lama tamu lho. Wis pungkasane lama tamu niku mawon. Jadi kandhane mek sing ngomong ngoten lho nggih. Ben menapa sing teko kene niki ana antreke sing ngomong niku lho ngono lho. Gak apa-apa jane jelas. Nek gak cerita cek marani aku ngono lho ngono. Jadi mboten sampeyan sing diparani. Aku kok kuculuk-kuculukno iya jane kuculuk temenan dari lho. Wong ngomong gak nganggo dasar. Ngoten lho. Nek jopok dhuwit nggo pengajian gak taren karo kula nggih niku ngentit. Lho ngoten lho. Paham ah? Ngono lho. Nek wong ngrungokno ngaji gak ono wong nyolong niku lho lha ngoten lah. Lah nek dibuku nyolong kabeh lah dosa kabeh. Wis buyar ae gatik ngaji lah ngoten lho. Ngaten iki kudu kumat. Semoga dijupuro kali Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
masalah sing dereng kula jawab kersane dicatet kali anak kula Parlis ya. Tapi Parlis nek nulis tulisannya sing jelas. Wah, macam tulisan dibuka iki sembuh wis ngun mangkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kiai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kiai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya. Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan, dan kesuksesan, Kiai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, Kiai Husain seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya, misalnya tentang Trimo ing Bandung, atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit Semar, dan yang lainnya. Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif, karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husain Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husain ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara, bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husain Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori,
tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu, sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Hussein berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.